Lah, Nabi Ayub niku terkenal sugih dah wonge tapi nek mbek anak yatim kaya bapake. Nek mbek wong miskin kaya dulure. Artine Nabi Ayub niku ya loman ya pokoke bandane niku ora kanggo awake dhewe. Lah nek awake dhewe bandane wong sugih sak bojonegara kur kanggo awake dhewe. Lah iki gak Nabi Ayub. Akhirnya setan niku iri, hasud. Nah, makanya enek wong dikai nikmat ista'inu alal hajatil, ya. Makanya enek wong duwe nikmat niku mesti di sekelilingnya niku mesti enek wong sing hasud. Contohnya, ya. Contohnya kaya Bambang dilungkas pe oleh mbok-mbok aneh. Lah kuwi mesti sekelilinge. Walah, kuwi enek sing iri. Nggih, aja sik kok. Wah, mesti ngono. Aja sik. Misale Mamat oleh sepeda anyar, kuwi mesti sak sekelilinge kuwi padha iri kabeh. Kuwi jelas oleh utangan kuwi Mamat ora ngarah iso tuku dhewe. Ya. Jadi setiap orang mempunyai nikmat niku di sampingnya akan ada orang sing hasud. Makanya sampean ra usah susah. Nek enek wong hasud terhadap sampean berarti sampean oleh nikmat. Paham ya? Jadi nek enek wong ngelokno sampean, enek wong hasud sampean, oh berarti wong niku oleh nikmat. Ngono ya. Jadi gampang-gampangan wa kullu dzi ni'matin muhsidun. Setiap awake dhewe mendapatkan nikmat niku mesti di sekelilingnya akan ada orang-orang sing hasud. Sampean ki termasuk wong sing hasud apa gak ki? Muga-muga ya ora. Nenek dulure oleh apa ya ben. Nek tanggane tuku Avanza, tuku apa, tuku omah, tuku ya ben. Ora usah teng grenyeng atine. Lah kuwi ngoten niku mangke. Akhirnya iblis niku fahasada iblis. Ya, akhirnya iblis niku hasud perkara iri ndelok sapa Nabi Ayub sing duwike akeh, bandane akeh, tapi lisannya selalu berzikir kepada Allah dan hatinya selalu syukur terhadap nikmat-nikmat Gusti Allah. Lah iblis iki mang pengen ngerusak nikmat-nikmate Nabi Ayub. Padha berarti nenek wong sing hasud kuwi berarti padha karo iblis pengin nikmate wong liya niku ilang. Wong hasud iki kan ngoten, pengin nikmate wong niku ilang utawa nikmate wong niku pindahno awake. Lah kuwi tengere wong hasud. Ya dadi nenek wong hasud sampean kuwi ya wis ngono kuwi. Pengin nikmat sing sampean duweni ilang utawa nikmat sing sampean duweni pindahno wong sing hasud. Kuwi jenenge hasud. Makanya dikoreksi awake dhewe kok nek sik kira-kira enek tanggane, enek koncone oleh nikmat kok kemerseng, artinya nikmate pingin wong kuwi ilang, oh berarti awake dhewe termasuk hasud. Ya, ki sifate iblis. Wis akhire iblis niki sowan teng Gusti Allah. Ya. Gusti, aku ape nggodho kekasih jenengan sing jenenge Ayub. Ya. Ora iso. Awakmu ora ngarah iso nggodho Ayub. Ayub kuwi perkarane saiki ibadah mbek sampean, taat mbek sampean niku perkarane bondone akeh. Perkarane anake akeh. Misale nek diilangi kuwi ora ngarah iso taat kalih jenengan. Makanya dingi pintu-pintu setan masuk nggodho wong kan enek wis tak terangno kabeh dingi nggih, ada 4 pintu setan dalam nggodho awake dhewe, termasuk setan niku nggodho awake dhewe dalam bentuk kefakiran dan lain sebagainya. Dingi wis kabeh tak terangno gamblang jelas. Wis akhirnya kali Gusti Allah diizini, wis sakarepem awakmu nek ape nggodho Nabi Ayub sakarepem. Sing penting aja sampai nggodho lisane dan atine. Iki dawuh Gusti Allah kados ngoten niku wau. Akhirnya tenan iblis laknatullah niki mang akhirnya nok tengah segara. Oh, makanya setan-setan niku kumpule ya nok tengah segara. Makanya kok enek wong ritual nok tengah segara ya bener.
Nang kitab niku wis diterangno kados ngoten niku. Nyeluk bola-bolane, "He, kanca-kancaku, para sayatin, setan-setan." Nah, ya. Iya, Kak. Aku oleh tugas tak kandhani ya, ayo saiki bareng-bareng ngudho Ayub. Aku gak pernah oleh izin teng Gusti Allah setelah ngudho Adam, setelah ngudho Nabi Adam tidak pernah mendapatkan izin lagi sampai dino iki awake dhewe oleh izin ngudho sapa Nabi Ayub. Wah, tenan akhirnya seneng. Nah, yang pertama yang digudho ketika niku adalah Nabi Ayub kehilangan semua harta bendanya. Harta benda ini diobong kali iblis, omahe diobong, apa ternake diobong. Nah, mantun niku iblis ngandani Nabi Ayub. Dan ketika Nabi Ayub niku posisinya sholat. Nah, dinteni sampai bar. "Hei Ayub, awakmu gak roh omam kobongan. Apa ternakmu kobongan kabeh." Nabi Ayub tetap sholat sampai selesai. Tuh, akhirnya iblis iki mang isin deh, ora iso nggodho Nabi Ayub. Ya wis nek ngono gagal. Percobaan pertama gagal. Yang kedua, Nabi Ayub niku duweni anak 14 ketika setiap pagi niku mengadakan makan bersama. Jadi nek sarapan niku bareng. Kira-kira Bani Basri iki nek sarapan ya bareng apa ora ya? Sisiwan ya, sisiwan. Iki Nabi Ayub mesti bareng nek sarapan. Lah, ketika niku ya Nabi Ayub niki anak-anake Nabi Ayub iki mangan. Lah posisi ketika niku oleh jatahe anak sing tertua, yaiku jenenge Harmal. Ya, anake Nabi Ayub sing barep niku jenenge Harmal. Ya, Harmal. Wis ya. Akhirnya kalih iblis iki mang digodho tenan. Apa omah sing digawe mangan kali anak-anak iki mang dirubono kali iblis sehingga anak-anake mati. Lah, anak-anake pas mati niku enek sing padha nyekeli piring, enek sing lambene sik mangap molo-molo. Artinya ketika pas dahar niku omahe diblekno. Kaya ana kejadian nok pondok ngoten nggih, anak omah apa pondok dibleko. Lah iki ngono, omah niki pas posisi makan bareng itu dibleko, akhirnya mati kabeh. Dikandani Nabi Ayub ketika niku Nabi Ayub posisi sholat. Nabi Ayub anak 14 orang enek sing sisa mati kabeh. Nabi Ayub yang ngebaro salate. Nah, awake dhewe kan ora keterak gremis satheke salate buyar kok ya. Pemane keterak krungu suarane kucing nok pindang walahi minal jinnati wa nas nalase sik digora ono kok. Lah Nabi Ayub mboten sampai ngebaro salate. Hingga pada akhirnya setan niku ya frustasi. Sing terakhir ketika Nabi Ayub niku salat, iblis niku meniupkan angin sing sehingga awake Nabi Ayub niku keringetan. Padha karo sampean niku kadang sampean niku gak ngrasa apa-apa moro-moro adem panas keringetan. Nah, niku Nabi Ayub niku disebuli kalih iblis sehingga keringetan, mantun niku Nabi Ayub loro. Sehingga loro niku cacaren mulai dari rambut sampai kakine. Sehingga orang-orang di sekitar mriku sami ngusir. Jijik. Ayub dan seorang istrinya. Nabi Ayub niku duweni bojo telu, tapi sing setia kur siji jenenge Rahmah tok niku, sing loro meninggalkan. Nah, makanya jadi Siti Rahmah iki ya. Siti Rahmah niku Siti apa bojone Nabi Ayub sing paling setia. Akhirnya tenan diusir, mantun niku digendong kali Siti Rahmah mbek nangis, "Ya Allah, aku iki ya nok negaraku dhewe, nok Sam iki ya ke negaraku dhewe, aku kok sampai diusir." Sampai tiba di suatu tempat, nok kono tempat panggonan gudang sing gak enek wonge. Akhirnya maneh, Ayub dan istrinya Rahmah,
Rono mire aja nok kene engko nek sampean nok kene iso nulari anak-anakku. Akhirnya digendong neh kali Siti Rohmah munggah no gunung sampah. Wis no sampah-sampah padahal. Iki no cerita tentang kitab Durratun Nasihin kados ngoten niku nggih. Akhirnya tenan munggah no gunung sampah diusir neh. Ayo Mbak Rohmah mire aja nok kene. Nek awam sek nok kene petak celukno anjing-anjing sing ben ngrogoti sampean. Perkara bau busuke sampean. Akhirnya pindah neh di suatu perbatasan kota. Nok kono Siti Rohmah gawe tenda ya. Nggih tenda sing nok ngisore tanah ngene iki dikeki lemah ben iso anget. Goleki watu ben iso kena slenden sapa Nabi Ayub. Wis mantun niku akhirnya Siti Rohmah niku medal golek penggawean. Taat tenan berarti ya. Sing lanang wis kadung lara, sing wedok nyambut gawe. Akhirnya keluar ke kota. Siti Rohmah niki mergawene gawe roti ya. Sehingga iso digawe mangan kalih dahar Nabi Ayub. Beberapa hari konangan bahwa Rohmah iki adalah bojone Ayub, dipecat neh. Ojo nek bojone Ayub ojo ditinggu. Hingga pada saat niku Nabi Ayub niku sing karek tersisa niku adalah tulang belulang kalih atine mbek lesane tok. Ya, jadi ceritane kan ngono, nek cerita jadi sebuah cerita nek enek lalat utawa ular sing ceblok kalih Nabi Ayub di balikno sehingga cuma tersisa 2 ulat. Ya. Karena napa wis ora enek sing dipangan. Karek loro tok. Lah karek loro ki wis ape ngrogoti atine Nabi Ayub. Nabi Ayub sak sabar terus.